Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi soleh-soleha. Apa kabar hari ini? Ustazah doakan ya, semoga semua selalu sehat dan tetap semangat untuk belajar. Berjumpa lagi dengan Ustazah Laili. Kali ini kita akan belajar bahasa Jawa, ulangan papat. Yang akan kita bahas kali ini yaitu tentang mangerteni isine wacan. Mangerteni isine wacan yaitu memahami arti sebuah bacaan. Di dalamnya ada ngerteni judule wacan, ngerteni isine wacan, ngerteni tujuane wacan, ngerteni sapa wae sing peran ing wacan kasebut, lan ngerteni wayah utawa waktu. Tulodo, simak tulodo wacan kasebut. Nah, kali ini kita akan menyimak contoh bacaan yang berjudul Ayo kenalan karo aku. Aku Nina. Aku kelas 1. Aku sregep sinau. Saben sore aku sregep ngaji. Omahku ing dalan Patimura. Dulurku cacahe 3. Kang masku, Mbak Yu lan adik. Kang masku jenenge Mas Roni. Mbak Yuku jenenge Mbak Weni. Adikku jenenge Heni. Yen ibuku asmane Bu Dewi lan bapakku asmane Pak Madi. Sakniki kita ulas nggih tentang isine wacan. Judule yaiku Ayo kenalan karo aku. Isine Nina nyeritakake tentang sekolahan lan keluargane. Tujuane yaiku supaya luwih kenal karo Nina. Sing peran sapa wae nggih? Sing peran yaiku Nina. Wayahe utawa waktune yaiku sore. Ngitung cacahe anggota keluarga. Lah sakniki kita ngitung cacahe anggota keluarga. Cacahe anggota keluarga yaiku jumlahe sing ana ing keluarga. Nah, gambar kang pisan yaiku cacahe ana 8. Gambar kaping 2 cacahe ana 5. Gambar nomor 3 cacahe ana 6. Lan gambar terakhir cacahe ana 4. Nah, sesuai dengan yang ada di gambar jumlah yang ada. Nah, dalam bahasa Jawa kali ini kita sudah belajar tentang 2 hal. Yang pertama yaiku ngerteni isine wacan. Yang kedua yaitu ngitung cacahe anggota keluarga. Dalam pembelajaran bahasa Jawa cukup sampai di sini. Ustazah akhiri.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.